Bos, iki ono dalan apa sih? Lah kok malah takon aku ya kudune kowe inisiatif golek apa kok takon ah. Lah kok bejegrek yuk ngalih kono. Jajal aku tak takon bejes napa duwe orderan kono. Wis karepmu sasake. Piye? Orang acara-acara apa, Bos? Acara-acara opo? Ya acara-acara biasa toh. Nglangut kok kene hari. Ora ono barange. Barang gampang, siapa ono duitnya toh ya. Nek duit ya ready to. Masuk iki. Ya wis Bos aku lagi Bos ya. Boleh. Suwira separing awake. Entuk orderan, Bos. Masuk iki. Nah, tapi iki golek barangnya seangel ya, Bos. Tenang wae. Serake. Oke. Ya yuk. Ya. Oh yo. Ki. Goceng ke bahan, Bos. Oh, golek bagor kok malah mendelik tok ah. Oke. Piye? Iki, Bos, barangnya kok ya le. Usul e. Ready. Heeh. Ya wis aku ya tak lunga ya. Oh, iya. Wih, oke jenenge tuh entok ya.